warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Halo pemirsaku dimanapun Anda berada, kembali lagi di Lala Nirmala Cepu. Pemirsa, kali kita ajak menikmati suasana sore di tengah sawah. Tapi enek sing spesial pemirsa, ada yang spesial di konten kali iki. Jadi aku menikmati santapan makan sore iki. Pak Teo ceritanya bar mulai mergawe yo. Pak Teo bar mulai mergawe. Lah bar mulai mergawe iki mau oleh terteran masakane Mbak Asih Cempluk. Walah iki pemirsa masakane luar biasa. Iki jenenge tuntut gedang pemirsa. Jantung pisang yo. Jantunge pisang diolah dadi masakan sing enak. Oseng-oseng tuntut gedang. Ya, oseng-oseng jantung pisang. Sik tak ngene bumbune apa ya kira-kira menurut temen ya? Proses sing gawe mesti ngeri. Dadi saka mulai dek mangke ceritane didudono meke ya yo. Kene di video call no ya yo, di video call. Ki lho Bu dibacokno nganu apa? Tuntut saka wite pemirsa. Dadi dibacok terus bareng ngono wis. Carane piye ya ngene iki? Nek sak ngertine Pak Teo piye carane masak? Ora, tapi prosesnya wangel tenan. Jadi mulai diumbah, digodhok, wis pokoknya bener-bener diresiki ngono lho ya. Sampai iso dadi masakan kayak ngene iki. Luar Jawa ini iki jenenge apa ya? Ora tuntut ya. Jantung pisang. Maksudnya masakane ini iki lho. Ora ya. Tumis jantung pisang ngono ya. Tumis hard banana. Jadi pemirsa iki iku judule ngono. Apa ya? Oseng-oseng bahasa Inggris apa? Sing-sing. Angel leren mikir kok twing ngene tulis nang kene. Tenan kok iki. Iya pemirsa, jadi iki sing spesial lho gak mau iki tok pemirsa. Iki enek kerupuk miskine mae iki. Sak gedene deblak-deblak sak raine sapi iki ya. Gedhi-gedhi nganune. Apa kerupuke? Kerupuke teh isek krenyes-krenyes lagi goreng ya iki. Iya. Saya cekli-cekli. Walah. Iki nek goreng mek pasir ya. Heeh. Angge kok aku. Enek sing spesialne iki sambel korek. Walah iki sambel korek ala mae iki. Biasanya sambel apa, Bun? Mae. Sambel telo biasane. Enak ya. Wes dinikmati yuk, dinikmati bersama sambil menikmati suasana sore ning gone tengah sawah pemirsa. Ya Allah, iki luar biasa, segeri ra kaprah. Delok jecel tak ketokno sik ya. Pak Teo iki meno. Monggo. Monggo. Pemirsa, Pak Teo iki lagi mulai mergawe dadi keleson. Kayak sego. Nah aku kebetulan rada mambu diet sithik ya pemirsa. Jadi kita tak gado karo kerupuk emake. Enak ya, tuntute ya Allah masakane Mbak Asu luar biasa tenan. Ini tuh seneng luar negeri, luar kota, luar pulau, luar daerah. Wis tau ngrasakno tuntut ya bakal ketagihan. Tenan tuntute enak tenan. Nutrisine ya enak ya ngene iki ya. Vitamin apa, Bun? W. Vitamin W. Warep. Warep. Pemirsa. Nah, ya Allah, monggo. Bunda Jamila, Mama Hupi, kita makan tuntut bersama dan juga untuk semua penontonku yang ada dimanapun. Khususnya sang minggunya luar nganu luar negeri pahlawan-pahlawan devisa iki neng kono golek tuntut paling angel yo sing kangen karo masakan tuntut monggo kita menikmati bersama muga-muga bisa mengobati rasa rindu dengan masakan tradisional. Thank you.
pilihane piye? Pilihane oseng-oseng tuntut apa oseng-oseng gudung kates? Kulo karone nek iso, soalé kuwi enak kabeh kuwi senenganku. Nek dikake pilihan, oseng-oseng tuntut apa rendang daging? Yo rendang lah. Aku yo rendang. Lah jarene saking senenge ambekan tuntut. Lah yo pilihanku tak kei pilihan sing luweh rada nganu lah nyerat padu-padu nyerate kan. Oh my god. Pemirsa. Iki apa? Perang. Aduh apa ana ora rene? Kowe sing bleng kene, Mas. Mas. Aku wis wareg iki mau entek kerupuk loro aku wisan. Segere. Bir tekek pemirsa. Poker ya. So enak era kaprah ya Allah. Dadi iki ceritane. Dadi iki ceritane mangan ki mang karo ndredeg ya. Ndredege karo diuber-uber. Nganu legiman. Gedhe apa legiman? Legiman apa? Jenenge. Jenenge legiman iki. Pedete jenenge legiman. Iki aku tak jenenge parak rene kena srengenge to. Labrak. Oh. Ya aduh meneh Pak enek gudak. Ya kok anu ibu gudak ku wedhus iki. Wis stres ku. Aduh tenan. Ayo lah tenan. Ayo. Nete-nete ayo. Kayak ambil dulu nganu pemirsa wedhus. Oh, wedhus semeteng kemang mbiyen. Keteng kuwek. Enak, piye wis warek Pak Teo? Delok ngantek-antek rong piring. Ngawur gak iki piring mau piring. Ada apa mau iki? Ayo lo jono. Dhewe nyemang ku apa? Lho trek panganane akeh kok. Mas. Yo, wis ana tuh wis ditutup ya. Wis yo, wis warek kok yo. Warek aku. Wis warek. Iki kerupuk iki sak delok main akeh kerupuk sak perang-perang lebokno ning gunung jero iki nek. Yo yo. Lebokno ning kene. Ndak nganu apa jenenge? Lempeng, lebokno ning. Kes entek. Ya iki mang bek lho tuntute iki mang bek pemirsa. Delok karek sak mene saking enake. Rasane kok iwak pitik. Iwak pitik rasane. Wes yo iki matur suwun yo Yahya karo Mae, matur suwun karo Mbak Ase, matur suwun kabeh. Wes ya Allah direnahno ngene iki. Maksude dimasakno seng-seng tuntut mergo Pak Teo jare seneng tuntut ngono. Sampai digawekno seng-seng tuntut. Sak mene akeh. Terima kasih banyak. Hari-hari kemarin gak napa, Bun? Mbak Sami sing gawe. Yo, Mbak Sami. Oseng-oseng godhong kates. Mergo Pak Teo iki senengane panganan ngono-ngono kuwi pemirsa. Jadi senengane panganan sing berbau vegetarian. Yo. Tapi nek daging milih ndi? Daging ya. Ya wes matur suwun pemirsaku, kabeh dimanapun Anda berada wis satungakno kabeh dalam keadaan sehat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, lancar oleh golek rezeki. Amin. Jangan lupa yang belum di-subscribe, like, komen, di-share, meno kabeh ngerti apa sing ditonton. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.